Iki apa to ki mbok sukung iki apa? Lemari. Lemari koyo ngene to? Iki lemari surungan kaya ngene lho, Mas. Iki plastik kok ngene iki. Plastik apa to? Iki wesi kan iki lho. Lho. Wesi kabeh dalane Mas, anti totor, anti rayap iki. Alah. Enek kaya ngene iki, brankas lakere ini. Nah, kena gadah simpenan apa-apa. Heeh. Lah kene gantungan, Mas. Ini gantungan kaya ini. Oh, nek gantunge ya niki. Nah, ngriki. Gantunge ya wesi. Yo iki malah stainless, Mas. Gantunge stainless. Iki ukurannya jumbo, Mas, 2 meter, 1 meter 20, dhuwure 1 meter 80. Lihat aku jauh sing 3 pintu kowe duwe apa, Kak? Yo, 3 pintu ready. Iki lho. Gitu. Gila. Oh iki. Iya, 3 pintu. Cek gede men iki malah. Nah, gede iki ukuran 1 meter 60 kali 1 meter 80. Iki gantungnya nggo gamis cocok, Mas, dol dhuwur. Nah, Oh, ini. gantungnya los. Gantungane dol dhuwur. Lah terus kanan kiri kuwi ya rak susun. Nah, ini full rak. Lah kene enek lokere ya kaya ini. Nah, enek lokere kaya ini. Oh, nek berangkase ku ya. Iya, enek berangkase tetep enek kuncine kaya ini. Wih, jam ini iki delik-delikane iki. Ya mending iki nek sing iki 3.300.000 Mas regane. 3.300.000. Heeh. Nek sing jual pintu kuwi mau kuwi 2.500.000. Kayak engko nang Banyuwangi sapa, Kak? Banyuwangi kuwi gratis ongkos kirim Mas. Pokoknya ya seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura kuwi gratis ongkos kirim. Lah terus bayare COD nek barang wis teko lagi dibayar. Tanpa DP, tanpa travel ya. Cara pesene langsung japri nomor pemesanan yang bio profil Arthur Rebel yang tulisan telepon abang dudulen langsung otomatis terhubung karo aku. Tak ACC 25 jam. Nah ini nah toh, mau pilih motif oke no. Motifnya milih oke.